Dan ketok semangat, ketok le marem to nduk sampean iki. Nggih, kula niku pokoke remen sangat to Pak, lek pokoke dalangin jenengane Pak. Sebab apa Cahayu? Sudah menyatu. Wah, sudah menyatu, lahir lan batin ya nduk ya. Nggih. Temenanan, muga-muga engko kapan neh iso ketemu sak panggung neh karo bapak. Nggih, amin. Iki piye nduk, bapak bar iki suwep ya nduk. Nah, apalagi sekarang itu harus menjaga kesehatan dan juga ekonomi, Pak. Kesehatan dan ekonomi. Lho apa sambunge gandenge iki? Karena ini kan sudah ada virus lagi yang menyebar. Apa itu? Virus cacar monyet. Kuwi tenanan apa guyon? Nggih, tenanan loh, Pak. Cacar monyet. Iya, apalagi habis ini insya Allah jangan pandemi lagi. Amin. Soalnya udah ada korban ratusan orang meninggal karena virus itu, Pak. Sudah masuk di Hong Kong dan semoga tidak menyebar di Indonesia. Cara penularannya gimana itu? Nggih, kados Covid ngoten niku lho, Pak. Ya flu-flu ngono kae ya. Itu semacam kados penyakit gatal-gatal. Ya semoga-moga ndedonga marang ngarsane Gusti Allah ora nganti virus kuwi tekan Indonesia. Mergo lek nganti tekan kene sing paling apes dhewe seniman, Nduk. Nggih. Ngerti to ndek menawa nggih mboten seniman tok, Pak, nggih sedaya. Iya ning sing apes ketok banget iki seniman. Wong plunga-plungu karo mangani serandal. Nggih. Ning jaman semono nalika pandemi iki nadya to ngendi-ngendi rawayangan, riyen niku Pak Haji Hanafi tetep nekat wayangan lho biyen iki nalika pandemi. Oh, virtual. Virtual. Rawuh ya ana ning terbatas ngono kuwi. Nggih. Iki lho sing dikersake iki tembang kekinian saka Pak Haji Hanafi arep nembang apa sing kira-kira kanca-kanca utawa kangmas-kangmas Madangkara iki bisa ngono kuwi. Lek aku pribadi iki anggere kowe wis kitir sumilir, walah senengku wis ra umum. Nggih, pun kitir. Ning lek ora aku tok sing pinangkani kabeh ngono kuwi. Nggih, Pak, kitir mawon. Kitir ya. Lain kali nak niku Pak, napa nggarap sekti, Pak? Napa? Sekti. Sekti. Sing sayang sawangan rembulan kae niku lho, Pak. Terusno sik, terusno. Nggih, terusno sik. Sumunar nyawang aku ro kowe. Masa digawe langgam, Pak? Oh iya. Sayang yakin wis ora suwe sesandingan aku cecero kowe. Dadi iki kok langgam dadi iki yakin dadi lek Madangkara dadi titisane condong rasa kok ayo. Kuwi rumah makan condong rasa ki ora nggih. Dadi ya Mbah Wit ya. Dadi iso langsung lek langgam lho ya. Kowe mau nicul ngono langsung kene detuntuk blak kuntuk du popo langsung iso. Muni yo ndang. Njal. Nah, semono kuwi. Nenunane. Sayang sawangan rembulan kae sumunan nyawang aku ro kowe. Sayang yakin wis ora suwe sesandingan aku cecero kowe. Nang kalih padha karo Setya Tunggu. Senadyan wong tuwa rong marangke. Ambek gede tak sebrangi banjir bandang pataki penting aku kowe iso dadi siji gunung jeblok tak ngopi skaragani tanggang lengi apa maneh mong lawan bapakmu kuwi. Madangkara sinden-sinden tepuk tangan iki. Wah.
Niki kan iso gawe-gawene wong selawe lho iki. Lah iki Hebat sekali, Pak. nadyan spontan lagi krungu langsung temu to. Heeh. Kaya ngono kuwi. Wah, berarti bar iki nggarap laguku, Pak. Apa? Ciptaanku, Pak. Sing ndi kuwi? Judulnya Bunga. Bunga sing ndi? Aja saiki, lirike dawa. Kowe krungu mak nging sak kata sak kalimat ngene langsung dadi kan kene iki. Ngono kuwi. Jen Madangkara the best. Wah iya. Kok kapan-kapan kolaborasi karo Mayangkara lho. Ah, ra dadi. Lah ra dadi piye? Mayangkarane sing ra dadi, Pak. Wah ya ora kono ya profesional ora. Apik temenanan kuwi pemasa kolaborasi engko wayangan Pak Cahyokun tadi ya to. Terus campur sarine Mayangkara. Ha iya kaya ngono sak jaranane pisan. Ha iya. Kaya yak-yak wae apik. Ngene kan sing dikersake karo Bapak Hanafi karo pepunden kula Bapak Karnita nggih, nggih. Ngersakaken iki sampean ora mung ijen iki dampingi sinden-sinden Madangkara dalam lagunya Kitir Sumilir. Oke. Men ketok lamun to seniman seniwati di mana saja itu kabeh guyub rukun, maka dari itu jangan dibentur-benturkan. Iya. Nggih. Iya, Pak. Ya, coba kaya apa? Ya. Ini terakhir apa, Pak? Hah? Ini terakhir. Terakhir mawon, Oke. bariki jenengan saged istirahat. Ayo. Istirahat piye, Pak? Nanti bariki. Di Riau. Riau. Nggih. Wah, bareng aku lek ngono. Hah? Riau to? Nggih. Oh iya bareng aku. Mila. Temenanan. Jam pinten? Mbah ora ana sing nanggap mari dadi. Iya toh, Pak. Ya syukur selamat mangkat mulih, Nduk. Ora. Amin. Ya, sapa Bukesi iki? Ayo bareng Birgita, Mbak Winong, Mbak Lintang, Mbak Umi, ayo. Kabeh nggih, Pak? Kecuali Bukesi kali Bulia. Ayo, coba. Nggih. Sing kalih niku sampun kasepuhan. Ayo. Nggih. Sinden kraton niku. Ayo. Kraton Inggris. Iya. Dalam lagunya Kitir Sumilir karyanipun Ki Gedung Siswantoro dalang hebat saking Kediri ya gurunipun Mbak Niken Salindri niku. Ayo. Ya, Cak, diaturake Kitir Sumilir dados yuk. Hei, ho.
Gusti. Nah. Saiki coba pangkurna maca pateh. Ayo tembangno. Nano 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 ngono kae. Ayo. Timen buta yang ram bakat masih nangkling cahya nirakan gambar apa, Pak? Apa? Iki lho, Pak, sanuke iki gambar apa iki, Pak? Sing ndi kuwi aja ndeloki gambar-gambar liyane. Tulisane tok ae, gambar-gambar wong udo kok deloki ngawut ae. Ayo. Nimas mesti kaning jantung kanyakang saking dahat salawi ring-ring nambang baksa waska cakup linambaran jiwa tama Intine keri dhewe iki pandongaku kuwi. Driya sumarah mring Gusti
kagem para fan berat Niken Salindri nyuwun tepuk tangan untuk Niken Salindri. Ya, kaya ngono kuwi lho, Nduk. Bapakmu lek sayang karo sampean nganti kaya ngono kuwi. Niku lirike sing damel sinten, Pak? Dalem Lirike. cakepan saire. Nggih. Sing gawe bapak. Bapak. Lah lagune sing gawene mbahmu Mbah Sukron Suwanda. Kolaborasi. Lagune sing napa, Pak? Sing mau dangdute mau. Wow. Mbah Sukron. Lho Oh, kaya Mbah ngono kuwi. Sukron. Nggih. Terus sing nembang Ibu. Heeh. Nggih. Minangka salam pambuka men ora ilang ngenge pelok 6 klangenane Bapak Haji Hanafi mau lah diaturake karo ibumu Nyidam Sari to. Nggih. Siji sik saurunge berkomunikasi, saurunge guyon aturna Nyidam Sari. Oh, ngaten. Nggih, Pak. Langsung langgamipun kedua dangdut Niken Salindri. Yo. Terima kasih. Nduk Niken Salindri. Nggih. Matur apa karo pepundenmu Bapak Haji Hanafi lan uga PT Puja Perkasa. Ayo. Nggih, ngaturaken sugeng midhangetaken sugeng amirsani lan matur sembah nuwun sanget kagem Bapak Haji Hanafi beserta PT Puja Perkasa ulang tahun yang ke-16 tahun. Semoga PT Puja Perkasa semakin jaya, semakin lestari, semakin sukses, semakin mendunia. Dan kagem Bapak Haji Hanafi mugi-mugi sehat selamat wilujeng. Amin ya rabbal alamin. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin ya rabbal alamin. Kula wau sampun panggih kalian Ibu. Sampean? Inggih. Oh, karo Ibu Hajah. Bu Hajah. Mamunah kuwi mau. Inggih, wah tiange blater sekali, Pak. Alus ya biyayine. Nggih, alus saestu blater. Kula mau napa mudhun mobil mau sampun disambut dengan ramah. Oh, Dicium cipika-cipiki, sepuntene ya, Nduk, nggone kaya ngene iki, batinku ki wong nggone wis apik, aku ki ngono. Lah Pak. iya, Orang yang punya derajatnya tinggi itu pasti akan merendah, Pak. Ya, kaya pasemone pari ki lho, Nduk. Pari ki lek saya isi mesti saya ndingkluk. Inggih. Tur ya panjenengan iki rusa ing panembah digen-mugen anggene ngibadah marang Gusti Allah. Inggih, itu yang patut dicontoh, Pak. Lah iya, watone piyayi kuwi anggere selalu memperbaiki ibadahnya kepada Tuhan, maka oleh Tuhan hidupnya akan diperbaiki juga. Seperti dalang. Kok iso? Ya paribasane iki wayang sing apik-apik ke mesti nek cedhek dalange ya to, Pak? Bener. Wayang sing elek-elek buta kae lek adoh karo dalange. 100 pinter sampean ngono kuwi. Yen menungso gelem nyedak karo pengirane, insyaallah ditresnani dikasih karo Hyang Agung. Kosok bali yen wayang ki adoh saka dalange, menungso ora gelem nyedak karo pengirane, kuwi engko ya ora pati entuk perhatian kaya ngono kuwi. Ngono kuwi. Ya mergo saka gedhe katresnane Gusti Allah marang keluarga besar Bapak Haji Hanafi nganti panjenengane dimulyake, derajate dijunjung sak dhuwur-dhuwure. Ning kamulyane Bapak Haji Hanafi untuk pribadinya sendiri tidak, namun untuk ibadah dan juga sedekah, untuk juga kebahagiaan seluruh warga masyarakat. Buktine wayangan sing digelar pada malam hari ini dono rasa untuk sedaya para warga. Tepuk tangan untuk Bapak Hanafi. Ngono kuwi Nduk, ngono kuwi kena nggih contoh, kena nggih patuladan. Sak bisa-bisa awake dhewe ngalap berkah, nyonto nulat men iso ketularan ketrima kaya Bapak Haji Hanafi. Nggih leres. Wong Bapak Hanafi niki tiange niku bloko, Pak. Maksudnya brak-bruk ngoten lho, Pak. Oh iya. Nek mapa malih kalih cah cilik-cilik niku wonge niku seneng weweh, Pak. Seneng weweh. Nggih, seneng weweh. Dadi kula niku nek jejer kalih Bapak Hanafi niku kula sungkan nek badhe nyuwun saweran, nyuwun sangu, nyuwun apa niku kula sungkan saestu nek saged ampun nyuwun tenggene Bapak Hanafi. Terus? Mungkin lek diparingi dhewe, Pak. Wah iya. Nggih, dadi aja nyuwun, Pak. Kesane kaya pengemis. Wah iya. Ya ngene sing perwira pancen ya kaya ngono kuwi.
sing intisarine ngene Nduk, adoh-adoh sampeyan saka Kediri iki timbali nganti tekan kene iki supaya nglipur para warga masyarakat. Ki nadyan ning Demak akeh banget pecinta sampeyan. Lek gur dalange Pak Cahyo mongko tanpa enek jenengan rung karuan penontonnya semene akeh. Lah nggih lho Pak. Lah sampai YouTuber niku lho ting cerantol kaya memean ae. HP apa memean ya jane. Ayo, nganti semono Oh akeh. ya, dekat situ ya. Nggih. Nggih. Lah ya kuwi konsepe piye lho Pak iso HP semono akeh iki? Kuwi enek sing live, enek sing upload apa piye to Pak? Ya, itu live-nya di konten apa channelnya banyak sekali. Oh, biar ndak habis 1 tahun. Oh, kontennya. Menabung stok konten ngono kok. Wah, elok nggih. Nggih, elok. Daleme pundi, Pak? Sragen. Nganti tekan Demak nggawa kaya ngono kuwi le brengkut ngoten iki jenengan apa iso bathi ngentuke? Hah? Jenengan wau nitih napa, Pak? Nitih napa jenengan wau? Mobil, oleh nitih mobil ndak apa-apa, Pak. Oh iya. Kan bisa bawa. Ya semoga-moga tidak hanya mencari untung dari kontennya, namun ini wujud tresno dan juga cintanya terhadap budaya. Inggih, leres. Ya Nduk, coba kaya apa si jingkas Napa, aturana Pak? tetembangan. Nggih. Niki tembangnya sing halus napa sing kasar? Engko sing kasar sing rada mburi. Ayo, nggih. Sing kasar buri, Nggih. Bu. Iki pilihan Nduk, yen podang kuning engko Mbak Yumu Umi Hafifah. Nggih. Terus engko yen kutut manggung, engko sampeyan spesial karo Bu Kesi nggon goro-goro. Sampeyan lak nganti goro-goro to? Nggih. Ah, sip lek ngono. Lah, yen prau layar engko kur nyidam sare wis diaturake, Sri Huning dhisik. Piye? Nggih. Aman kok? Anu, kula mboten apal, Pak. Sing aman-aman mawon. Sing apa? Upamane apa? Ninggal katresnan ki ana. Piye masuk Nggih, Samboyo lho sampean wong Kediri to? Nggih. Nah iya kuwi coba kaya apa? Nggih. Niken Salindri dengan ninggal katresnan. Wah, iya ya apik ya. Kaya ngono kuwi. Nggih. Ya Nduk dibawani sik Nduk apa ngono Nduk? Dibawani, Pak. Nggih, wis bebas Nggih, apa nggih. ngono. Nggih. Nah, men ora langsungan. Ya. Ugi kula aturaken dumateng para gadang-gadang ingkang kepareng monitor lumantar streaming Kuntadi Channel. Para tim biru lan ugi para-para ingkang sedaya mirsani subscriber Kuntadi Channel. Alhamdulillah kehadiran Niken Salindri penonton serentak mencapai 70.000 penonton pasang mata. Wah iya, terima kasih. Nggih.